Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri Setunggal Ambarawa, Bapak Ibu guru ingkang kawula hormati, saha rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sumangga kita tansah muji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan saha karahmatan katitik ing enjang punika kita saged kempal manunggal wonten ing papan menika kanthi mboten manggihi alangan setunggal punapa-punapa. Boten kesupen selawat sarta salam ugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang ing yaumul kiamah. Amin. Ing kalodhanan punika kula badhe ngaturaken sesorah babagan rokok, bahaya rokok kanggo kasarasan. Para rawuh kang minulya, rokok yaiku barang kang sampun dipun mangertosi ing sedaya kalangan. Rokok medalaken asep kang ngandhut zat kimia kang bahaya. Dene ngisep asap rokok kaya dene nglebetaken racun ing dalem awak kita. Rokok saged ngganggu kasarasan lan kathah sanget penyakit ing asep rokok. Ngrokok boten namung ngganggu tiyang ingkang ngrokok, ananging uga tiyang ingkang langkungipun. Ing sakmenika perokok sampun kathah sanget. Ingkang utama inggih menika para kawula muda. Menika dados tantangan kangge ningkataken derajat kasarasan masyarakat lan ugi kangge WHO. WHO sampun ngaturaken peringatan ing 2012 ngantos 2030 bilih mbako saged mejah sedasa yuta tiyang selami setahun. 70% ing antawisipun kadadian ing negara-negara berkembang. Ing mlebetipun asap rokok kathah sanget zat-zat kang bahaya ing antawisipun nikotin lan tar. Nikotin inggih punika bahan insektisida ing konsentrasi endhek sampun saged ndamel tiyang ketagihan. Salajengipun inggih punika tar. Ing mangertosan kula, tar ya iku zat kimia kang kaandhut ing asep rokok lan nduwèni sifat karsinogen utawa saged andamel penyakit kanker. Sanesipun nikotin lan tar, mlebetipun rokok tasih kathah sanget zat kimia kang mbahayani awak kita. Para rawuh ingkang minulya, kathah sanget penelitian kang njlentrehake bilih ngisep asep rokok saged ningkataken resiko penyakit kanker, serangan jantung, hipotensi, ugi gangguan kehamilan lan janin kanggo wanita. Saking njlentrehan punika kita saged mangertosi bilih rokok bahaya sanget kagem kasarasan. Mula ingkang sae kedah waspada marang asep rokok. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, mbok bilih anggen kula matur kathah kalepatanipun kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.